kang setya satuhu wit biyen nganti saiki bapak sane padang kapak opor sumunan suarane emang. Aku cek mbayangke nek iki mau semangkat amel kepiye. Lah kae bose sik warsak rasa. Wayal. Tapi Mugianto berkahi witi handi komo tansah limpah Cuk ae nganggo keselebaran. Ora apa-apa jenenge manusia penuh dengan dosa. Kadang ya berdosa. Iku mau variasi loh, Mbak. Aku cek ngomong nih bakso, gak mau ki. Mugianto berkahi witi
Nggih, niki sampun minangkani pamundhutan saking Bapak. Sinten mau namanya? Mbah sinten Mas? Mbah Gio. Gio ini sopo? Lah sapa? Kok bagia? Mbah Sugio. Lah ya bener to Mas. Mbah Sugiono. Mbah Sugiono ki Mbah.